Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Para ibu, para derek kula sedaya, monggo pengaosan Ahad enjang kita awiti sareng-sareng kanthi munajat mujahadah istighosah DDP nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa dados hajat kula lan panjenengan sami dipun kabulaken saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tsumma ila abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihi wa ashabihi wa azwaji wa dzurriyyatihi. Tsumma ila arwahi sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa Hamzah wal Abbas wa Sayyidina Hasan wal Husain wal Asradil Mubasyirin wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi aimadil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim fid-dini wa ila hadratil jamil ulama ila amilin wal fuqaha'i wal mufassirin wal muhadditsin wal muhaqqiqin wasyuhada'i wassalihin. Summa ila sahibil qutbir rabbani wal ghauthis samadani sultanil auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidi Syekh Ahmad Ar-Rifai wa Sayyidi Syekh Ahmad Al-Badai wa Sayyidi Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi wal Imam Muhammad Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekh Abil Hasan Ali As-Sadili. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratil mu'assisi wa masyayikhil ma'had tabwireng wa sahibil istighosah hadrati Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari wa usulihi wa furungihi wa mujiziha Syekhina Abdul Khaliq Hasyim wa Syekhina Fahruddin Ponorogo wa Syekhina Nasir Karim Hasyim wa Syekhina Muhammad Zaki Hadik wa Syekhina Fahmi Amrullah Hadik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratil auliya wassalihin wal a'immatir rasyidin wa walidina wa walidikum wa auladina wa auladikum wa jami' masyayikhina wa masyayikh wa ahbabina wa muallimina wa zabil huquqi alaina ajma'in wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa barakatihim wa karomatihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malik al-malikul qudusus salamul mu'min al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir al-mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghaffar al-ghaffarul qahharul wahhabur razzaqul fattah
Al-Fattahul Alimul Qabidul Basidul Khafid Al-Khafidur Rafi'ul Mu'izzul Mudillus Sami As-Sami'ul Basirul Hakamul Adlul Latif Al-Latiful Khabirul Halimul Azimul Ghafur Al-Ghafurul Syakurul Aliyul Kabirul Hafid Al-Hafidul Muqidul Hasibul Jalilul Karim Al-Karimur Raqibul Mujibul Wasi'ul Hakim Al-Hakimul Wadudul Majidul Ba'idul Syahid As-Syahidul Haqqul Wakilul Qawiyul Madinul Wali Al-Waliyul Hamidul Muhsil Mubdiul Mu'id Al-Mu'idul Muhyil Mumitul Hayyul Qayyum Al-Qayyumul Wajidul Majidul Wahidul Ahad Al-Ahadus Samadul Qadirul Muqtadirul Muqaddim Al-Muqaddimul Muakhirul Awwalul Akhirul Zahir Al-Zahirul Batinul Walil Muta'alil Bar Al-Barrud Dawwabul Muntaqimul Afur Ra'uf Ar-Ra'ufu Malikul Mulki Dzul Jalali wal Ikram Dzul Jalali wal Ikramil Muqsidul Jami'ul Ghaniyul Mughni Al-Mughnil Mani'ud Darrun Nafi'un Nur An-Nurul Hadil Badi'ul Baqil Waris Al-Warithur Rasyidus Saburul Ladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Astaghfirullahal azim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi Astaghfirullahal azim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi Astaghfirullahal azim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi La ilaha illallahul malikul quddus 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 Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram Bismillahi bi'aunillahi Allahu ya Habib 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 Bismillahi bi'aunillahi Allahu ya Habib
إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا قوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا قوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين يا حنان يا منان يا ديان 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 السلام عليكم يا رجال الغيب يا أيها الأرواح المقدسة أغيثوني بالغوثة وانظروني بالنظرة يا رقباء يا نقباء يا نجباء
ya Abdalu ya Autadu ya Ghawthu ya Qutub aghithuni bil ghawthati bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya rijalal ghaib ya ayyuhal arwahul muqaddasah aghithuni bil ghawthah wa'dhuruni bin nadhrah ya nuqaba'u ya nuqaba'u ya nujaba'u ya abda ya autadu ya ghawthu ya qutub aghithuni bil ghawthati bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya rijalal ghaib ya ayyuhal arwahul muqaddasah aghithuni bil ghawthah wanzuruni bin nadhrah ya ruqaba'u ya nuqaba'u ya nujaba'u ya abdalu ya autadu ya ghawthu ya qutub aghithuni bil ghawthati bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin balligh alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin balligh alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin balligh alal muslimin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhana rabbiyal a'la wahhab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farid an ummati sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim islamana minal afati zahiran wa batinan minad dunya hatta al-akhirah. Allahumma la tata'ammaqa minna hadza dhanban illa ghafartah wa la aiban illa satartah wa la jahlan illa 'allamtah wala maridun illa syafaitah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rasakan maos Rusailah Bahijah ingkang magayutan kalian wontenipun tata cara pelaksanaan kurban. Halaman 12 lang. Pelanggerane kurban lan kawitane. Kang jeneng kurban yaiku kewan utawa unta, sapi, wedhus kang disembelih krana ibadah marang Allah ana wektu kang khusus. Lan wiwit dimasrukake, tegese dilakokake, diperintahake nalika taun 2 saking hijrah. Jadi kurban niku maknane pendekatan diri kepada Allah. Jadi mboten kok kurban-kurban bahasa napa? Bahasa Indonesia, bahasa Jawa mboten. Kurban niku bahasa Arab. Korupaya kurban. Artinya mendekatkan diri kepada Allah. Lah pelanggarane napa sing jeneng kurban niku pokoke kewan sing disembelih kanggo ngibadah marang Allah, mbuh sapi, mbuh unta, mbuh wedhus, mbuh kebo. Tujuan utamane niku nindakake sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, derek dawuh Gusti Allah. Ane jenenge kurban, mulane jenenge nyerak ning ngersane Gusti Allah. Lah kurban iki didhawuhke secara resmi walaupun kurban iki dimulai dari Nabi Ibrahim alaihissalam.
neng diperintahke secara resmi teng Kanjeng Nabi pinangka dadi syariat niku sakbadane hijrah Kanjeng Nabi tahun kedua. Jadi 2 tahun setelah hijrah Kanjeng Nabi. Wong kang sunat agawe kurban. Wong kang sunat kurban yaiku wong Islam kang kuwasa, kang merdika, kang balik tur akil utawa rasid. Kang jeneng kuwasa yaiku wong kang duweni turahan bondo saking kebutuhan sakjroning dina lan wengine riyaya lan dina tasrek. Kang turahan mau kena ginawe ngasilake kurban. Jadi secara hukum prinsip kurban niku sunat bukan kewajiban, nggih. Disunatke tumrap wong sing kuwasa nindakake kurban. Ya kuwasa niku lem pripun pelanggarane. Wong sing nalikane riyaya adha ngantek ketuk tasrek 3 dina nika duwe bondo turah sing cukup kanggo tuku kewan. Sing kurban niku jenenge kuwasa. Dadi ukurane pas hari raya Ketugali Tasrek niku. Dadi pamane sakniki sadurunge riyaya tanggal 10 besar niku jek ndek apa-apa, mbak arep tuku ora bakal ora bakal kecewa. Muga apa-apa duwe. Neng begitu tanggal 9 besar bandane entek. Nah niki bar niku dheweke ora kuwasa nindakake kurban wong pancen dheweke ora kuwasa. Dadi hitungane niku mulai dina tanggal 10, nggih. Tanggal 10 Zulhijjah ngantek ketuk 11, 12, 13. Selama 4 hari niku nek duweni bondo sing cukup kanggo tuku hewan kurban niku dheweke disunatke nindakake kurban. Selingan ana pirang-pirang panggonan akeh para sedulur kang budidaya amrih hasile nglakoni kurban. Nganggo cara kang mawarna-warna kaya arisan lan liya-liyane. Kang mengkene iki mesine ya ora ana alangane selagi cara-cara mau bener mungguh hukum. Dikan kadang wonten to piye carane men iso kurban yuk gentenan arisan. Pamane kelompok rondo, pendak mangkat rondo urunan, yuk niku tiba arisane sapa si A, saiki kurbane A. Terus tahun sesuk kurbane B. Niku njuk pripun? Nggih, secara hukum prinsip mboten wonten alane, mboten wonten alasan untuk melarang. Nggih, monggo mawon mboten napa-napa ngoten nggih. Mula kang perlu digatekake yaiku nyocokake cara-cara mau bener mungguh hukum apa ora. Jadi pokoke sing penting secara syariat ora nabrak pun pripun carane jenengan kepengin kurban monggo le arep tuku hewan. Sing penting ora nyolong ngono wae. Ada arep kurban nyolong. Nek utang pripun nggih mboten sah. Nggih, artinya nek dadak diutang-utangke ya ora sah lah arep kurban kok utang barang to. Jenenge ora mampu kok dadak. Nek ora mampu nggih pun malah jenengan ning omah wae entuk daging. Gitu. Lanjut malah rekoso nek dadak utang-utang barang. Ya nek sekirane ya nyicil nglumpuke niku sae-sae mawon. Jadi selama setahun niku ndak nabung. Angger sedina pira ngono wae diteleke pokoke iso. Nek ya pokoke meneng wae rasa dadak muni piye-piye pokoke begitu ditimlumpuk tukoke wedhus njuk bleh ngoten mawon ya ngoten niku. Mboten sah janji-janji, mboten sah nazar mangke ndak rekoso malah. Lan ana meneh sebagian sedulur kang nindakake kurban sengaja ora netepi syarat rukune. Kang mengkene iki mesti wae ora bener. Jadi istilahnya mangke ada beberapa ketentuan kurban niku pripun, carane pripun, hukume pripun, syarat rukune pripun, niki mangke onten. Dadi nek dengan sengaja pokoknya sing penting aku mlebu arep manut aturan kira entuk. Gitu. Pokoknya aku arep muni kurban dibeleh dhewe terus dipangan dhewe. Lah niku jenenge mayoran niku jenenge. Niku mboten kena. Mangke wonten ketentuan-ketentuan. Hukume gawe kurban.
gawe kurban iku hukume sunat muakkadah alal kifayah. Yen wilangan ahli baite lan sunat ngain yen ora wilangan. Tegese sunat muakkadah alal kifayah yaiku gugure sinupriye agawe kurban saking ahli bait. Yen salah sijine ahli bait wis ana kang nindakake lan kurban wis ana sing nindakake. Lan kurban iku luwih utama katimbang sedekah sunat. Lan makruh ninggal agawe kurban tumrap wong kang kuwasa. Dadi hukume gawe kurban iku pripun? Sunat muakkadah alal kifayah. Sunat sing dikuatke sing sangat dianjurkan neng sifate niku sunat kifayah. Lah sunat kifayah niku napa? Kifayah niku perkara sing nek wis dilakoni salah sijine niku pun gugur liyane. Kaya jenengan salat jenazah ngurusi jenazah niku kifayah. Nek wis diurusi lomba kaum, niku jenengan wis ranting kewajiban. Tegese mboten dituntut untuk melaksanakan. Lah sami kurban nggih ngoten. Kurban niku sunat alal kifayah nek pancen niku sak keluarga niku pirang-pirang anggota keluarga. Jadi pamane bapakne mbeleh wedhus siji, niki bojone anake niki pun mboten dituntut kon kurban ning ora kok njuk ora kurban. Entuk apik nek gelem nindakake kurban. Kepepete ora niku secara hukum niku kesunatane wis gugur. Nek sing entuk ganjaran bapakne. Ngono, sampeyan nek penak jenengan. Wah, nek ngono ya nek kepengin entuk ganjaran yo nglakoni dhewe. Ngoten lho. Dadi ora kok yo sing nglakoni bapakne yo bojo sak anake leha-leha ya sesuk nek kono karek bonceng ora iso. Nah, niku ming tuntutane niku pun apa? Gugur. Mboten dituntut nindakake kurban. Ning umpama arep kurban niku luwih apik. Neng nek sak keluarga wong siji niku jenenge sunat ngain. Wong siji sak omah jan mung siji til. Urip dhewe, dhek mampu. Ayo niku sunate sunat ngain ora kifayah. Kifayah iki nek keluargane wilangan utawa pirang-pirang. Nyekuthake ganjaran kurban. Wenang nyekuthake ganjarane kurban karo wong kang ora gawe kurban. Contone wong kang gawe kurban ngucap mengkene, aku nyekuthake sira ing ganjarane kurbanku. Maksude niku gabungke nyekuthake ora kok menyekutukan. Gabungke. Dadi pamane kula kurban. Terus niki ganjarane kurban niku tak dum kalih adik kula. Ganjarane ora kurbane nggih. Niku mboten napa-napa. Tawa jenengan kurban ganjarane dinggo sing mbahe to ibuke to bapak jenengan sing wis sedo. Nggih mboten napa-napa. Tegese niku jenengan ya entuk ganjaran sing sebut niku ya entuk ganjaran. Dadi mula entuk ngoten niku istilahe ming gendeng wong liya men entuk melu ganjarane kurban niku mboten napa-napa. Nek kurbane niku ya nggo wong siji, wong wedhus siji kok. Nek sapi kena nggo wong 7 kan ngoten nggih. Agawe kurban kanggo wong liya. Gawe kurban kanggo wong liya kang isih urip iku ora menang. Ora sah yen ora kelawan idine. Dadi nek jenengan tanpa omong, tanpa nembung ora ngabari kula. Ngerti-ngerti jenengan le kurban atas nama kula. Lha urip. Niki mboten entuk. Nek ajeng jenengan kudu omong, Pak, nyuwun sewu, benjang niku jenengan kula kurbani nika wonten wedhus gedhe banget kangge jenengan atas namanya jenengan. Nek kula muni nggih dadi. Nek kula mboten sah, nek kira dadi. Dadi mula kudu izin. Semono uga ora menang gawe kurban kanggo wong kang wis mati utawa mayit. Nggih, niki kathah. Niki kangge almarhum simbah. Nek atas namane mboten saged. Nggih. Karena sahibul kurban kok wis mati iki yo piye? Dadi nek sing pun mati niku mboten saged kecuali nek wasiat nggih. Yen ora wasiat.
Dadi nek pancen dhek sadurunge mati niku wasiat, mboten napa-napa. Nek ra ono wasiat, jenengan pun kangge jenengan mawon atas namane jenengan, sahibul kurbane jenengan, pahalane sing dikirimke nang gone mbahne, kirimke nggone bapakne. Nek ngoten niku, ampun di atas namake sing wis mati. Kecuali niki wasiat nggih, nek wasiat ra apa-apa. Wong nggih sing urip mawon nek ra diirini ra dadi kok. Nggih sing ijik urip. Lah apa meneh wis mati. Nah niku. Dadi niku kathah, kowe niki nggih anu mbah kula kurbane mbah kula. Nek di atas namake mbahne sing wis mati utawa bapakne niku mboten saged. Dadi tetep atas namane ya jenengan. Ming pahalane niku saged kaya niku wau. Disekutokke, digabungke, pokoke tak kirimke nggone bapakku, tak kirimke mbokku. Miturut kaul kang luwih sahih. Ananging uga ana pengendikaning ulama kang menangake gawe kurban kanggo maen ing sebagian mawon. Ning pendapatne niki mboten masyhur. Walaupun niku pamane kepepete niku ya wis ana ulama sing entuki ngoten. Niku nggih saged. Neng prinsip secara prinsip niku mboten saged. Niku namung sebagian ulama mawon yang memperbolehkan. Neng kaul sing sahih, kaul sing paling kena dienggo dasar niku nek kurban atas namane sing wis mati niku mboten saged. Lan tumrap bapak lan mbah wenang gawe kurban nganggo bandane dhewe kanggo ngurbani anake utawa putune. Ha niki angsal niki. Jenengan gandeng saking senenge ro putune iki anu atas nama putuku, mboten napa-napa. Iki nggo ngurbani anakku, mboten napa-napa. Kurban dadi wajib. Kurban kang asale hukume sunat bisa dadi hukum wajib kelawan sebab nazar. Nazar niku janji. Sehingga wong kang kurban lan warga-wargane ora menang melu mangan. Dadi nek jenengan nazar nggih. Pokoke nek aku dadi lurah, omong. Sesuk besar iki aku kurban. Ah niki Pak Lurah sak keluargane mboten entuk mangan sak titik-titik ora entuk. Ah nggih. Nggih lah janji kok. Dadi mutlak kabeh niku dienggo sedekah. Mboten kena melu mangan. Mula hati-hati, mangke nek anu aja nganti dadi nazar nggih. Mangke ndak ra entuk melu mangan jenengan. Senajan saking PWWE wakile utawa panitia kang ngleksanake kurban. Senajan dikek saka panitia ra kena. Asale nazar niku mau. Mulane mboten sah gleleng nazar-nazar barang. Mulane jenengan wis kadung nazar, Mbok niku li nyembelih aja ning desane dhewe. Kowe doncalke pamane wong-wong lho wis kaya njejran ngono wae. Ada angge ngoten niku dadi jenengan ra weruh barange ra pengen pepet entuk ra saka panitia ana lela ngono Pak Yudi. Niku ra ning kaitane karo kewan sing dinazarke niku wau. Lah nazar niku mangke anu istilahe napa? Nggih pokoke janji ngoten mawon lah. Kaya contone nazar. Nggih contone ngeten iki. Kaya ngucap jangal tu hadisata udhiyatan. Wedhus iki tak dadekke kurban. Jadi nentokke iki lho wedhus iki. Iki tak nggo kurban. Jauh sebelum hari penyembelihan jenengan ngucap ngoten niku. Niku dadi nazar. Kok apa Kang kok ngingu wedhus? Wah, arep tak nggo kurban sesuk. Ah niki wajib pisan. Nggih. Dadi le namine jawab pripun? Ayo jenenge wong anu ya insyaallah ngono nek slamet diparingi wektune ya insyaallah dienggo kurban. Dadi ora janji. Insyaallah utawa ngeten, ayo esuk dibeleh nek riyaya adha. Mbeleh kok kan ra kudu kurban nek mbeleh iki. Ha nggih. Lah iki arep nggo apa? Arep tak bleh sok bodo besar. Mbeleh ora kurban.
arep tak beleh sok bodo besar. Lah engko niate kurban nalikane beleh niku jenenge kurban sunat. Niku malah jenengan disunatke kon dahar. Neng paling akeh niku sakno. Sak pertelon. Sak pertelon saka daging kurban niku paling akeh. Apike niku ming sak kadar kanggo napa lawuh madang pinaka kanggo tabarukan. Dadi yen sing apik niku ming ngicipi tok ngoten niku. Nek sing nazar niku wau blas ra entuk. Nggih, mula niku kudu ngati-ati nggih. Lan kaya ngucap hadhihi utiyatun. Iki wedhus kurban. Jadi mula tembung insyaallah niku penting. Nggih, insyaallah niku penting. Jadi ya pokoke tak bleh subada ngoten niku. Mula tumrap wong kang kepengin kurbane ora dadi wajib kudu ngati-ati ucapane. Kaya ngucap mengkene, nuridu annalbaha yaumal id. Wedhus iki arep tak sembelih besok dina riyaya. Jadi kok ngudus Kang ya tak beleh subada jin. Ngan beleh kan mutlak to. Ora kudu kurban. Beleh niku mayoran ya entuk, nggo kekah ya kongang, nggo kurban ya kongang. Faedah ngendikane Said Umar Al-Basri wa mahallu hukumi qauli hadi udiyatun nazron malam yaksid al-ikhbar wa illa lam tata'ayyan. Pengucap hadi udiyah bisa ndadekake nazar iku yen wong kang ngucap ora nejo aweh kabar. Yen nejo mongko ora bisa tertentu dadi nazar. Tembunge pripun? Nek le ngucap niku karena ada pertanyaan kemudian menjawab niki mboten napa-napa. Jadi ora pancen nek nejo kabar-kabar niki dadi nazar. Ora nek wong takon kok cerita. Le, anu Kang, tak omongi lho. Wah, kuwi udah ngrape to kata nggo kurban nih. Ah niki jenenge jenengan cerita. Ngabari. Dadi jenengan nazar ning ngoten niku. Nek ana wong takon, "Ajeng teng pundi, Kang?" Aneng pasar. Tuku apa? Tuku wedhus. Ya. Begitu wis entuk wedhus ora lah kok tuku wedhus arep nggo apa, Dik? Ya bodo kurban, bodo riyaya atal ya nggo kurban to. Niku jenenge jenengan ora anu, ning pertanyaan niku mboten napa-napa, tetep sunat mangke tembunge. Kula hati-hati, nek ming ditakoni kok njuk jawab, niki mboten napa-napa. Sing penting ora nemtokake karepe dhewe lah ngoten niku. Mula kadang-kadang wong iki men ketok gleleng ora ene wong takon wae ngomong. Lah niki ra dadi wajib. Ke monggo engko njaluk sepertelon nggo nyate dhewe ning omah. Waduh, niki darah tinggi tenan nek ngoten niku. Nazar kewan kang tertentu. Wong kang nazar kurban iku wong kang nazar kurban nganggo hewan kang wis ditemtokake kaya ngucap lillahi alayya an udhiya bihadisah. Marang Allah aku kurban nganggo wedhus iki utawa durung nemtokake. Kaya ngucap lillahi alayya udhiyatun. Marang Allah aku arep kurban. Sak badane nazar banjur nemtokake kewan. Loro-lorone iki wajib ngleksanakake nyembelih kurban ana ing wektu nazare iku utawa taun wektune nazar. Nek wis kadung janji arep kurban niki gelem ra gelem nek ketok wayahe Idul Adha jenengan wajib ngleksanakake kurban. Dan dilalah niku pas raya kurban yo pas randi apa pripun ya ora apa-apa randi apa ning jenengan dhe utang. Jadi sesuk taun sesuk kudu nyaur kudu kurban. Niku krana jenengan wis janji nek arep kurban. Jadi ampun nyok janji-janji niku mangke marai ngrekasake awake dhewe. Hewan kang kanggo kurban, kewan kang kena kanggo kurban iku siji unta kang wis ngumur 5 taun. Lan wis manjing taun kang 6. Nah niku unta umur 5 taun, mancing 6 taun niki. Nomor 2 sapi utawa kebo kang umur 2 taun lan wis manjing taun kaping 3. Jadi
umur 2 tahun punjul sithik. Nah niku nek sapi utawa kebu. Lah terus lah pripun mangke liniteni taun ya pokoke paton percaya karo sing adol. Ah nggih nek ngapusi kan sing dosa dhek. Ah wong sing adol muni niki pun 2 tahun punjul lah ya wis dipercaya mawon. Nah umpama dilalah yang ana tanda-tanda alam to nek wis ngumur sakmono kuwi biasane poel. Kaya kula ki swidak ya poel. Ning aja nggo kurban. Nomor 3 wedhus gembel utawa nduk nun kang wis ngumur setahun lan wis manjing taun kaping pindhone. Nek wedhus gembel niku umure setahun punjul, wis setahun sempurna. Nggih. Umur setahun wutuh ngancik 2 tahun niku wedhus gembel. Ya dadi istilahe ya kurango niku upamane kurang ning nek wis poel niku mboten napa-napa. Nggih. Utawa kurang setahun nanging wis poel. Ah perkara lepel dicatur nak urusane bakule. Ngono. Oh, nyatane poel kok ngoten lho. Ah niku nek kurange mung sethithik ning ya ora eneng umur wedhus 3 sasi kok poel ya ora eneng lho. Rung dukul. Sing nomor 4 wedhus Jawa utawa makzun kang wis ngumur 2 taun lan wis manjing taun kaping 3. Dadi nek wedhus Jawa niki kedah 2 taun. Nggih. Umure 2 taun. Muhimah. Pengucap wong adol wedhus iku cukup kanggo netepake ngumure wedhus yen laire den ngerteni dening kang adol. Yen ora kudu dibalekake marang penyanane wong sing ahli waspada babagan wedhus. Dadi nek ngumur wedhus niku pripun? Nek istilahnya bakule wis memberi keyakinan, wis memberi kepastian. Niki pun cetha niku pun kaya ngene, umur setahun punjul kok. Nggih pun jenengan percaya mawon. Mboten napa-napa. Jadi utawa jenengan golek wong sing ahli babagan wedhus nek wedhus umur setahun ki piye wujude kaya apa. Kane nek sing ahli niku anu to, iso niteni. Ha niku saged. Sing nomor 2 miturut riwayat saking Ibnu Abbas, cukup kurban kanthi nyembelih senajan rupa pitik. Niki nggih. Weh. Rupa pitik mentrok. Lan setengah ulama ana kang paring dawuh tumrap wong fakir supaya nderek pengendikane Ibnu Abbas. Lan uga madhakake akekah karo kurban. Lan dawuhe supaya ngakekahi nganggo pitik nderek Ibnu Abbas. Niki solusi kanggo sing ora iso tuku wedhus. Sesuk jenengan nek pas Rebo niku gandeng rong iso tuku wedhus mbleh pitik, Bu. Nggih. Mboten napa, pangan dhewe. Nggih, dalem. Lah nek wonge kere ya pangan dhewe. Nggih. Nek wonge anu ya nek pamane sugih mesti iso tuku wedhus ta. Dadi niku maksudnya disunatke mbeleh, nggih. Di saat hari raya senajan ora iso tuku wedhus niku sunat nyembelih kewan sing pancen entuk disembelih. Lah tujuane niku ben ra tomak. Ngoten lho. Dadi nek jenengan wis ndek iwak pitik dimasak inun niku ora rapate ngarep-arep liyane to. Lah nggih napa nggih? Nek jenengan ming meneng wae ndomble kan mesti ngarep-arep wong ngeteri kewan, ngeteri kurban. Engko nek kelempet ra keduman mesti ngonekke panitiane. Ah. Cetha niku niku. Kedoke sing burike nyok ngono kuwi. Wah, panitiane petruk. Paedah tumrap wong kang akeka nganggo pitik jalaran fakir. Semangsane iku akeh kok nganggo wedhus disunake gawe akeh kok meneh nganggo wedhus. Dadi senajan wis diniati arep ngekahi anake ta putune kok urung duwe, ayo mbleh-mbleh pitik. Nek sesuk nek iso tuku wedhus ya tetep disunatke dianjurke tuku wedhus.
Dadi sing perlu dipahami niki nggih, mbuh kekah, mbuh kurban. Niku hukume sing paling pokok niku sunat selagine mboten di nazari. Ngoten niku mawon nggih. Dadi mula mboten sah risau, mboten sah anu nek jenengan pancen urung duwe tenanan, niku nggih jenenge urung entuk dawuh kon kurban utawa kekah. Lah sing paling anu niku yen kekah niki. Kadang-kadang niku napa membebankan pada dirinya kaya-kaya barang wajib. Dadi wah jan tak kekahi sih. Ya nek pancen urung duwe ya ngopo to. Mula dicicil mbleh pitik utawa mentrok niku wau. Lah sesuk nek wis cukup duwite njuk tuku wedhus, ayo diniati ngekekah ngoten. Niku nek urutan utamane niku gampang. Dadi urutan utamane siji wedhus. Wedhus 7 nggo wong siji niku paling apik. Nggih. Wedhus 7 nggo wong siji niku paling apik. Mesti ra nanggapi jenengan kok ya to. Wah, lah kok 7 nggo wong siji. Lah ngandake sing paling apik kok. Ngono lho. Terus unta siji nggo wong siji. Dadi jenengan mbleh sapi siji niku nggo dhewe, mboten napa-napa sok tumpahi dhewe, ngoten lho. Banjur sapi siji kanggo wong siji niki sing luwih utama kok nggih, ngaturke sing luwih utama. Nah. Banjur wedhus gembel siji kanggo wong siji. Terus wedhus Jawa siji kanggo wong siji, njuk unta siji kanggo wong 7, njuk sapi siji kanggo wong 7. Lah sakniki padha-padha utamane. Sapi siji nggo wong 7 karo wedhus siji nggo wong siji, utama sik pundi? Utama sing wedhus siji dienggo dhewe. Dadi kurban niku utamane niku wedhus siji dienggo wong siji. Niku luwih apik mbangane sapi siji dienggo wong 7. Niku nek bicara fadilah keutamaan. Nek bicarake daging ya akeh sing sapi ya to, akeh sing sapi. Masalah iki keutamaane kok iki ora kok daginge. Nek asas manfaat, asas ngomen rata nggih nganggo sapi niku. Ulese kewan, nah niki sing jarang dilakoni sakniki pisan. Kewan sing arep dienggo kurban niku sunat dikei lapak bentuk ules kain. Nek jaman kula dek cilik niku mesti ngoten niku. Arep nggo kekah, nggo kurban niku gegere niku dikei mori. Ah niku. Niku apik sunat. Nah, ngoten lho. Saibul kurban to ya lene panitia iki nganggo piye kok ya. Jenenge panitia iki ming wakil sing nyukun ragat apa-apa ae wah. Setombok ya. Ulese kewan kang luwih utama yaiku putih. Albedo, nuli kuning, nuli kang plonteng ireng lan putih, utawa abang lan putih, balkok nuli kang ireng saudak lamun lelawanan antarane ules lan lemu kang disunatake iku kang lemu. Ah niki maksude teng mriki ules niku warna nggih. Warna kewan. Nah, ning ya niku sunat ules sing niku wae pancen nggih apik dikai lapak niku pancen ana pengendikan sunat. Ning sing dimaksud ules teng mriki niki corak kewan. Sing paling apik kewan sing nggo kurban niku napa warna putih. Niku sing paling apik nek golek sapi. Ah ning saiki sapi putih cilik-cilik Pak ya. Oh, sapi putih cilik-cilik jarang. Ning nek PO ya gedhe. Nek ya ukih dite ngoten. Dadi sapi sing utawa sapi wedhus niku apike sing warnane sing putih. Nomor loro sik kuning, metal niku kuning to. Nah, terus ireng ya entuk sing paling utama putih. Oh niku istilahnya nggih babagan rupane kewan. Nah niki terus anu mawon. Napa? Kita wis sawan sih. Kayak wedange metu iki lho Wah jan maneh. Nih. Wah niku ngoten mawon lah niki mangke kalian nonton pertanyaan sing cetha niku apa? Syarat kewan sing nggo kurban niku kewan sing ora cacat ngoten mawon. Niku digatekke.
Kewan sing boten cacat, sing ngantek cacate niku mempengaruhi lemu lan kurune kewan. Ngantek istilahnya kena cacat kuru, niku boten kena nggo kurban. Kewan sing napa? Kewan sing edan. Wonten to kewan niku edan. Niku nggih boten kena nggo kurban. Utawa kupinge cepleng siji. Nah, sungune cepleng siji. Niku nggih boten keneng. Nek asli ket lair ranti kuping pripun? Upama ana niku. Niku mbok nek sing apik niku mbok ya sing ndek kuping kan. Model kaya garutan niku kan kadang-kadang kupinge cilik, kadang ana sing ranti kuping. Niku memang asli ranti kuping. Sing dimaksud niku ilang kupinge sing ra entuk niku. Kewan sing ilang kupinge dadi duwe ning cepling, niku sing ra kena. Pun kathah malih mangke kewan sing picet, kewan sing kuru banget, pincang. Senajan le pincang niku utawa ngene, kewan sing coklek sikile, niku nggih ora kena nggo kurban. Senajan le coklek niku mergo dijegal arep dibeleh. Wah niki awas, ngati-ati jagal niku nggih. Kewan sing nalikane dijegal niku njuk coklek sikile niki mboten kena nggo kurban. Mula panitiane berhati-hati. Jenengan ngijoli ya, Mas. Nggih, nek jegal kewan niku sing hati-hati aja nganti nimbulke cacat supaya mboten gagalke sah lan mbotene kurban. Nah niku nek ngen segi carane mbeleh niku mangke niku memang wong-wong sing memang ahli mbeleh sing jelas pokoke nek mbeleh niku lading sing tenanan sing landhepe tenanan memang wong niku duweni tega mbeleh. Nek sing mboten tega mboten sah. Nggih. Karena niki mangke kaitane sah kali mbotene. Mula wong mbeleh niku siji kudu tegel. Sing paling utama lading kudu landhep. Mergo mbeleh niku wajib motong 2 urat. Nggih niku napa? Dalan pangan karo dalan ambekan. Niku loro niku sing wajib. Anggere tenggorokan karo dalane ambekan niku wis pedhot niku pun sah. Lah sempurnane mbeleh niku memotong 2 urat nadi darah kanan kiri. Jadi jumlahe 4 mangke. Dalan pangan, dalan napas, dalan getih kiwa tengen. Niku sing loro niku sunat. Disunatke ngamotong 2 dalan darah di kanan kiri gulu. Umpamane sakniki sing loro niki kepotong. Dalan pangan atau dalan ambekan wis kepotong, wedhuse ngronjal atau sapine ngronjal, yo wis dalane getih urung kepotong pun mengke mawon rasa dibaleni. Tunggu sak matine. Mung suwe le mati niku. Neng niku pun sah, nggih. Artine barang sing wajib niku wis kelakon. Niku pun sah. Ming nek sing urat nadi 2 kanan kiri niki dereng kepotong, biasane suwe banget le mati bahkan isih iso ngadeg barang. Niku mboten sah dibaleni pun jenenge wae ditunggu sak matine. Iku upama kok ana kecelakaan ngoten niku. Nggih, mugi-mugi wonten manfaatipun. Nggih. Saged. Nggih, jenengan anake 7 rung dikekai to? Betul. Wah ya. Upama ngoten lho. Upama ndek anak 7 rung dikekai kabeh wis sapi siji mboten napa-napa. Angsal. Lah nek saniki pripun? Sapi siji dienggo sing korban wong 4, sing kekah wong 3 asal mboten angsal. Jadi niku ning nggih kurang apik, sing apik kabeh khusus korban kabeh. Nek mbeleh kekah dibarengke karo korban asal mboten angsal, malah apik. Nek jenengan pasar ning panitia niki mboten korban ning kekah. Niki gampang mah dimasak karo panitia. Bab niku panitia niku jenenge wakil. Wakil niku mboten kena napa istilahnya tidak punya hak total
babakan daging niku. Dadi nek daging niku dereng ditaning-taning kok jenengan wis njupuki disota sate niku ngati-ati. Nggih. Niku njuk genahe pripun? Daging kurban niku kudu disalurke ning gone wong sing berhak nampa daging kurban. Lah panitia niku ki wakil. Wakil ki ya mung sakadar wakil walaupun ulama ya ana sing ngendikake entuk kanggo wakil nyinggahke daging sak kadar kanggo lawuh sedina sewengi niku entuk. Nek ora kudu cetha wonge. Mulane panitia niku kudu cetha. Iki sing bagiane Pak Dalari, bagiane Pak Yono, bagiane Pak Suto. Dijukuk dhewe-dhewe pun keli kula njukuk nek anjuk mangke dimasak bareng-bareng niku mboten napa-napa. Nek urung ana taning-taningan, urung ana kata-katan kok wis do dimasaki wah lah niki ribet ngoten mawon. Nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli awlim minal awali muqtahimi Bibil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasihal karomi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.